Ayo. Pato. Aja nganti kelayatan selera moya. Baju kepalangan kuncang itu menak agung nape. Sing ditemangi mamat tuan rumah dewe. Aja lali mas rawasi. Singirang ake mama yo i sing hormati sarang ibu dan ini kedi aja lali masa lawasi mamaku maiwe kedi mamaku wakim sini tembangi aja lali masa umure yen man sikat bumi maning sareng kanggo bareng gedhi aja lali mas ngawasi layang sore mapadang iso katon bae mas klibate alon-alon makali waton asal kelakon gunung-gunung digawe sawah angel temen mambanyonane durung-durung madi gawe salah banget angel temen angel temen lakonane sarang mama septi keting sarang bapak yo iya keting aja ngalali masa umure mamaku wangi keting wong sing paling eman saya mama reno sing ditembangi mama reno sayang aja ngalali selawase sarang bude paling Susanti nyenangkan kami semormati aja lali masa umure bos yo isayang yen iman si kantone maning alon-alon makan liwaton hari bagi nyenangon masa ngelakon mama septi si hormat kosnya yang ketik sarang di varian ketik mama yoga sing paling eman mama Indonesia mama Arifan sing hormati pate karang marang yang panah sing bijak ma aja baik pikiran witek yang pesnori jalaran masuk lo kulilo wana-wani mawam lo pisah sing wangi pasti ku ini mimi reno mama reno mantan tuan rumah dewe sarang mama Reno yang keting mama Reno sing ditembangi aja lali sarang kulane mimi Reno mama Reno wong sing yang paling eman sayang zaitun mah kembangnya kuning yang gangat kena balikah mani sapu jogan
yen wong demen rasane sedang sarang mimireno ing kedip mamareno minangkane mantang dan rumah dewe aja mali mas ngawasi sarang mamareno ing kedip tumbang marang masa pujakan sedang sarang mamai reno ngeding mimi reno mama ngareno masih bayari aja